Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wenanti saguning karaharun mugi kajiwa lan kasatriya dumateng panjenengan sedaya. Dumateng sagung para sepuh lan pinasepuh, para manglaning praja miwah pangrasaning negari, para alim, para ulama ingkang tansah kawula taati, bapak-bapak, ibu-ibu miwah para lenggah ingkang dahat kinormatan. Saderepun titi laksana adicara panggih temanten kawiwitan dumateng panjenengan sekalian sumangga kula aturi ndherekaken ngaturaken puji syukur kunjuk ing ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kaparing hamba bardaya pangribawa dumateng sagung para kawula. Satemah kita sekalian wonten ing alaming bagas kawarsadatan kirang satunggal punapa sahingga kita sekalian saged hangrawuhi saha paring berkah pangestu dumateng Bapak sekalian.